Apa no sing ketinggalan? Tukang nambal bannya gorong neng kene. Iya. Lah iki Pak Dhewe piye lek nambal ban? Oh lah iya lali ya. Heeh, dicelok sih ya. Dicelok. Ya. Pak Bro. Apa bro? Sini Ya dong dek, Pak ya Bro. dek. Iya sayang. Ya Allah, Sini, iki ono info tambal ban. Bane iki suweke rada ombo, pengen nututi ya. Sing di sing bocor. Ning buri ku mau lho, Mas. Suweke sing ki opo suweke? Kecantol rantai ku mau lho. Lah iya. Lah iya. Oh, opo lah. Lek nambal mengko wae saiki dhewe nyanyi dhisik. Oke, Pluk. Oke. Musik.